tampon apa dere? Mekah kuwi do ngombo ngonter iki. Eh? Nyuwangi. Lurus wae. Kok yo mandeg nyuwangi ora tekan Mekah. Mekah ki do ngombo sampeyan niku tak kandhani. Wong Mekah niku ora ana wong melarat. Omane ku paling elek saiki tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botone mringis lho mbok apa-apane kok. Omahe wong Mekah Madinah tingkat pinten? 20. Mobile niku Pak Lurah, baby ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, Lamborghini. Rene Dok, gendhi tampilan. Munggah. Ngoten niku wong siji iso duwe 5 ana sing duwe 7. Sing mobil elek-elek ngoten niku atusan. Lah ngoten niku njur mbut gawene napa Mbah Yai koso sugi-sugi. Wong Mekah Madinah niku nek mbut gawe sepele. Apa meneh wong wedok-wedok kaya sampeyan ngoten niku teng Mekah Madinah ki nganggur-nggur. Kerene nduk munggah nduk. Kau munggah. Di jumlah mas iki sing wis ana di jumlah di total jumlah kota umum nih. Munggah dok kerene nduk. Nah. Nah, kerene. Terus sik kelimat. Nah. Nah, kerene. Sul. Sul. Olarahan tok tak keplokno. Duit olarahan tok. Nduk, kowe mau sing gelar kudu iso nglempit. Kudu tanggung jawab. Ayo, di anu, di apa? Di apa? Iki malu. Ayo. Keli dadi kepengin swarga kok ingah ini. Sing muni larahan ku sapa wak? Nggak tak cocok ya mbak. Salam Muhammad. Apa dok? Lesutar. Tiba pokok gonmu mau dok. Tiba pokok gonmu. Limke sing ape? Salam Muhammad ya. Lawang Mekah Madinah kok sugi-sugi nyambut gawe ini nopo. Teng mereka nih kubu. Oh nasi tahu nak kerja nak Saudi betul. Wong Mekah niku wong wedok-wedok, Mas. Teng mriko nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M. Satu macak loro manak til, ora kaya wong nangkas wong wedok kok ngarit ndaut macul. Nah, aku lewat kene ndek iki kok wong wedok iki menek jati barang. Nggih mulo rata-rata tak delok kok talapake jeber-jeber ireng-ireng. Kok sing sikile alus ngene iki kok ora ana. Salam Muhammad. Lah wong lanang-lanang niku Pak Lurah. Teng mriko niku nak nyambut gawe nggih sepele. Wong lanang-lanang mriko niku anggar bar salat subuh. Mbah Nur mudi mriko. Dereng, muga-muga. Kae lurah iki doyak kae. Salam Muhammad. Wong Mekah Madinah niku Pak Lurah, mangke nek jenengan dugi mriko. Sampeyan nek badhe salat subuh. Aja nganti sampean mangke kondur, sampean muter mawon ngubengi Masjid Mekah Madinah. Sampean pirsani, wong Mekah Madinah ku wong lanang-lanang anggar mulih kok masjid. Tekan dalem niku lawange dibukai. Dagangane gen ket. Lah, bareng ngoten urung ana wong blonjo ditinggal ngaji sedelo. Ngaji urung nganti rampung niku lho. Wong blonjo kok toko semono gini kebak mongko toko ewonan anggar metu siji mlebuneh brol metu siji brol ya Allah golek duit kok penake kaya ngono kula kadang-kadang meri lho bareng jam 12 awan krungu swara adzan apa lho wong jero toko niku tesih pirang-pirang blonjo niku lawang langsung ditutup bergedek. Sajadah ngeten iki mun dakek teng pundhak.
cilik gede tuwa nyut mlayu nang masjid. Padahal iki pomone ditinggal dodol sedilu 100 juta keceker. Nek masjide trimo nang ngarepan ngono kuwi adane wong Mekah Medine nggih alus. Ngono kuwi mangkat nang masjid iki ora trimo mlaku biasa yuk, mlayu. Padahal pomo rasa mlayu ya ora keri, wong masjide trimo nang ngarepan. Wong Mekah Medine niku nek muni adzan nggih alus. Menate miring adane wong Mekah Medine. Alus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mekah. Selala Muhammad. Beto nek ngen kula nggubuk, menate dugi nggubuk. Sampeyan niku nek teng nggubuk sak durunge terminal ngalor arah Demak niku gen kampung kula niku nek azan tekan Semarang kasar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nggubuk mengulon Allahu Akbar Allahu Akbar nangkas. Kowe meneng kok. Nek selasa pajar sapa sing adian? Eh? Mbah sapa iki? Mbah Ji. Sing adian kaya kowe, Mbah. Assalamualaikum Muhammad. Nek kok adzan qomat niku mangke palurah. Jenengan nek mireng qomate wong Mekah Madinah, mripat iku iso dilewer. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali sareng karo Bupati Agus. Lalu lagi kemotan Bupati Agus niku sing dijujuk teng Mekah kula. Sing dileh Haji Salman. Pak Agus niku kaji sareng kula, kula ngeterke bojo kula tahun 2001. Tahun 2001 bojo kula kalau jak teng Mekah Madinah pertama kali masih sangat muda sekali wong 21 tahun yang lalu Pak Lurah. Bojo kula nembe gadah lare 7 wedal niku. Nek tak keprok ndasmu engko ku. Takono mat itu. Anakku pira? Anak kula sing teng pojokan gubuk Dokter Muhammad Azza Amrullah niki anak kula sing nomor 6. Sampai nek tenggene rumah sakit Ketileng. Sawedo sing teng poli Dokter Azka Rasida niku anak kula sing nomor 7. Sing teng Pukas Mas Gubuk Dokter Eca Dul Izah pertama Tasari. Niku ge anak kula sing sampai nek tenggene Jakarta Awar Asanti Mas Fuad Al Mubarak niku ahli jantung. Anak kula niku kata wong kula niku turunane wong anak kathah, kula niku tunggal kula 15. Kowe anggere muni lah tak sawat ketekan kula. Berarti ra ngenyek pak aku kowe. Kula niku nomor 11 dari 15 bersaudara. Bojo kula niku kelahiran Demak. Lah bojo kula niku melu daerah Purwodadi. Melu daerah Kabupaten Grobog. Putrane Yai Mansur niku sing diwake kula niku lha ya anake sing nomor 11. Hadi di rumah saya itu ada 2 kesebelasan. Kul 8. Iki bojo kula ya anggar 16 wulan mana? 16 wulan mana? Rada suwe niku 19 wulan mana? Lah Dokter Azza kale kangane niku Mas Fuad Al Mubarak niku ra ya. Sing Mas Azza niku gedhe, kangane niku cilik. Biyen niku nek nukoke sandangan kan podo. Lah tamu pirang-pirang ngoten niku dolanan nang juga niku wong Jepara muni ngene kok, wong edok iki. Nun sewu Mbah Yai niki putran jenengan sedaya Mbak, iki nomor 6, iki nomor 7, nomor 5. Lho, mosok Mbah mboten kembar? Ora, lho kula arane kembar kok, Mbah. Lho kok iso podo niku napa sundulan? Aku ya nesu to. Sundulan piye kene iki direwangi menggeh-menggeh kok sundulan? Selalah Muhammad. Bojo kula niku Pak Lurah krungu swara qomat niku nggih dilewer.
Let setunggal tahun kula mboten teng Mekah. Setahune malih kula ngajak anak kula sing barep. Kalih mara tuwa kula, kalih mak kula piyambak. Wong tuwa-tuwa loro karo putune siji. Teng Madinah niku Yen Nur, krungu swara komat ning mripate sendelewer, ya Allah. Qad qamat as-salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah ya Allah. Ngeten iki kiai nene ku nek ngimami nggih alus Mbah Nur. Terawih ini kurang jam setengah. Jajal kiai-kiai monggo ngimami terawih ora sah rong jam setengah. Karo tengah jam ngono wae. Kira-kira sesuk ana mangkat terawih apa ngaleh? Terawih apa ngaleh? Kuwi ya swarga ya nduk ya. Nek ngimami alus. Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Nah Pak Yai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulu ya padha nggon kumat. Mbah Nur misal nak sampean niku kudu ki Mekah Madinah. Kula niku mek ben taun teng Mekah. Niku dereng nate kok mireng ki Mekah Madinah ngimami maca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu والله يسمع تآمركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هم أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Jus pinten ora arti wis gampang-gampang sing gampang-gampang wis. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in الذي خلق الموت والآيات ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. جزء بنتن 29 surat apa Al-Mulk burine surat Al-Mulk surat apa. بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. ngeten iki ngomah ora ana wong babar ora ana HP cemuwit apa meneh kok TV montor cilik gede wut melayu nong mergawa Mekah Madinah ngerti wong ku kapan omai cedak musola cedak masjid ngaku nih yo is hawa yo waras wiris ono adan ono komat kaya totok rakrungu apa dong ngutek HP apa dong dilongop no ngarep TV nek aku kue kok nalarmu nalarku kaya ngono kue sedih longkas kue pelabunuh itu dalan gitu ya. Ora usah takoki malaikatmu karena akhir mayit teko langsung di dejek.
mulo dadi presiden, dadi menteri kok ora tau salat. Jamaah ora tau gelem mlebu kubur get. Presiden menteri iki. Iki ra disoting iki. Gen krungu presidene, menteri gen krungu. Gubernur, bupati ora tau salat, ora tau jamaah mlebu kubur get. Camat, lurah. Kowe meneng ora, kowe meneng. Camat, lurah ora tau jamaah mlebu kubur get. Apa meneh bojomu kok trimo RT. Alah, ajur kowe iki besok te. Ajur kowe iki besok te. Mula ati-ati. Uang ki melarato gendengo elek. Angger kupinge krungu adzan krungu komat. Ana gawe yang apa wae kok diculake abot oleh jamaah. Ditenano kuwi, bakale wong sing slamet dunya slamet sakit boten ngleso jamaah. Sakit boten ngleso jamaah. Saiki umpama jagung iki kok sesuk payu sekilo 7,500. Upa kowe panen jagung yu. Mbok apa kae iki? Mbok gilinge ta kuwi? Esuk mbok peme mboten? Peme. Jam 8 kuwi panase bentere ra karepan. Jam 9 mbok akhir-akhir para jagungmu. Gen gelis? Jam 10 mbok akhir-akhir para? Jam 11 mbok akhir-akhir para? Bareng jam 11:30. No masjid kono kok ana bocah cilik. Nyeluke sampean. Lewat spek. Ayyalan falak ibu mireng jam piro delalah nok kulon kono kono swara gleger. Suara apa kuwi? Padahal ora men. Ngene iki, Nduk. Kowe iki abot lek mujamaah karo Pak Kiai, kok abot ngentasi jagung? Jamaah apa jagung? Suwarga apa neraka? Pas. Temen-temenan opo nggon mujamaah zuhur? Ngilingano siro bagal manggoning alam kubur. Ngilingano siro bagal manggoning alam kubur. Allahumma wa sallim Muhammad wa dikecek malaikat rasa-rasa no dewe ora usah tabuik no masjid ora diremuk rasa-rasa mau napal bu. Sing rodok banter yo. Sepisan ka sing rodok. Bojomu kendok krungu ya, Nduk. Ayo, Nduk. Salat. Oh. Dikecek. Rasa. Mau napal, Bu? Iki nek iso wacanen nek arep mapan turu ping telu ping telu. Kok genep seminggu rak bojomu waras-waras. Nggo iman kuwi ndek bojo ganteng-ganteng kok ora iso. Ati-ati.
Kowe kepengin besok kowe nang swarga bojomu di remuk nang neraka. Pengin mboten? Nek ora kepengin wong tuamu, anakmu, bojomu dijak salat sing alus. Nggih. Wong salat ya ora mbayar, tur salat ya ora ana suwene 5 menit kok. Kiai-kiai kaya kiai ndek di apa tau salat 5 menit, juara salat 5 menit kok. Kena nonton TV pirang menit? Jam-jaman ora ndelong iki. Hati-hati. Dadi titenano kuwi aja gumun wong sugih-sugihan. Sugih bisa pira-pira ya ben tapi nek ora tau salat mlebu kubur get. Ya ben ketoke kuwi golek dangkel. Ngerti lak dangkel iki? Kripas, kripis gawanane gancu mbek. Linggis. Wong e kireng busengning kok sembayange tekun jamaah tekun sedhe longkas. Mati gletak mlebu kubur kubure didadekno raudhatan min diyadil jannah lataran swarga Allahumma amin. Terakhir jam 11:30 sampai 11:30 ora gendong ngantuki pakanane apa to ngrene. Selamat Muhammad. Garene Pak, ndi garene? Ana ning. Kan duwite. Nah. Pikantuk jariah 7 juta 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 7 juta
Tak baleni ye. 7 juta punjul 400 4000 ora 40 400 4000 700 rupiah. Sapa ndek dhuwit 300 garene tak geng ngene iki. Sing ndek dhuwit 300 rupiah garene. Ora ana. Gen-gene 40 400 4000 800 lho. Piye to iki? Pikantuk 7 juta 400 ewu punjul 4 ewu 700 iki pomo dikeki 300 ya gampang garek 7 juta 400 ewu 5 ewu. Alah ora urusan. Kepala bangunannya Pak Sinten. Enggak, antek. Selamat Muhammad. Pak Sutar ya. Niki Pak Sutar, wonten dana katae 7 juta 400 lip. Orang-orang ana tambahane mung kok. Ana sing dhisik 3000 ora? Randi dhisik 3000 ora? Pripun? Di tolong. Tolong ngembu we. Ya pas pon. Ki susuk ora? Wonten dana 7 juta 405.000. Kula aturke sampean tindakno kanggo bantu pembangunan pondok iki. Muga-muga Gusti Allah ridho. Amin. Matur nuwun sanget dumateng jamaah sedanipun ingkang sampun paring donatur damel pembangunan Majelis Nuriyah kalih gandul mugi barokah donya tepi kang akhirat. Amin. Demikianlah saudara-saudara. Telah kita ikuti bersama penerimaan amal jariah oleh jamaah pengajian pada malam hari ini sebanyak 7.405.000 yang diterima langsung oleh Pak Sutar sebagai pimpinan pembangunan Pondok Nurul Hidayah. Ibu bapak, pengajian malam ini insya Allah akan saya lanjutkan tetapi setelah yang satu ini.
Iki mau diudek porang. Iki mesti gawe bojo mutar. Iki lho, iki ora diudek kok. Ya. Iki ora tak ngenekke ya. Ya kudu ngene, wong bulane nak ngisor kok. Beda ya nduk. Rodok jeru penak ya nduk. Kenapa? Assalamualaikum Muhammad ya. Wis terakhir gelem ya terakhir aku terakhir. Mas Banter sopir kula kan siap. Aku nak kon mlaku adoh prei. Aku kan awe cilik wong kota dadi. Kowe ndelok sikile rak ya ketara ta aku. Ora ireng-ireng ne. Ah, aku tenak dinggrake nek wegah rak aku yakin uga. Elek muridmu iki ya. Assalamualaikum Muhammad. Alladzina hum يراؤون ويمنعون الماءون الله sing terakhir wong sing bakale ora mambu gandane suwar ya kuwi wong sing nalika nang donyane iki diparingi kemampuan Gusti Allah iso tuku bekakas pawon iki pirang-pirang wakul kuwi duwe 130 wakul kita, duwe pira mau kendil duwe 150 dandang duwe pitong entong kira ratusan bolak balik irus ratusan bolak piring ya ratusan bolak balik sendok ya ratusan bolak lu kaya ngono kuwi ana dulure tangga ini omah mepet omah lu duwe gawe apa melu-melu nyelah iruse we kok yora nilainya nilai piringnya beko yora kene yana sing dinalar nu yana alias wong sing alika uripe ora tau rukun karo sedu Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata qati urraimi ora bakal iso mlebu swarga sapa ya wong sing nalika uripe kotek iki maknane megot rahim iki maknane dulur alias ora tau gelem rukun karo seduluri kene ya nang wong ki ngali mo sundul langit nang kowe apalo Al-Qur'an kaji ping 29 tapi wong nalarmu elek karo dulure wis rukun karo tanggane babar aja angen-angen kowe besok nang alam kubur selamat akhirat swarga kiai mbek kiai kok ora rukun perkara calonan lurah kene ya ana kiai mbek kiai ora rukun ku ya ana wonge ya teko manggon ngarep pamberi kowe kok anggere mrene dhuwur tak sawat to iki berarti ngenyek aku ya nduk ya kiai mbek kiai kok ora rukun swarga nanti dulu tunggal wedel kira tunggal bodoh siji ngetan siji wong omahe yo jejer tunggal kandung salaman yo ora gelem loro-loro babar sepele mung perkara wates wonge yo teko teko ning ngontak ngantuk ngono etak-etake swarga nanti dulu mula Kanjeng Nabi ku ndek biyen mbok dielek-elek ra tau serik ditukari mboten nate mbales wong kene iki sawene ana corona do gelem berjanjenan apa wis melu kiai-kiai radio kuwi berjanjenan iki berjanjen jajal aku tak maca nyaut ora in udiya fu ana yu'aqib wa in khusima yasmut wala dura nyaut mriki nek berjanjian napa dibek napa nasar abadati ul imla bismillahil fa ya isa mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bi amdim mawaridu sa'iratun Ania, ngono kuwi ya wis ngerti artine. Ireng.
Lah wong kene nek perjanjian biasa anger diwaca ngono. Rampung kerupuk dum. Ya ayo ayo kok goblokmu setengah mati. Aduh. Kanjeng Nabi iki mbok dielek-elek ra tau srek. Ditukari mboten nate mbales. Mergo kanjeng Nabi ngerti wong ku nek kepengin nang donya mulya, lek nyambut gawe gampang, keluargane tentrem ayem, cara bahasa Al-Qur'an mawaddah. Anak-anake yo ora nakal, bojone yo ora ro. Bu. Wong nangkas kene iki sakwene ana corona-corona nang disono tengah alas niki ya ana sing dibojo royal ngono ya ana. Mosok. Lah wong nangkas iki yu sing royal iki lanang apa wedok ta, Nduk? Kok iso muni lanang? Ya lanang wedok kok penyelek-nyelek wong lanang kowe. Lah nek sing royal iki lanang kok apa sing diroyali kentongan? Bu, nek kepengin lek menyambut gawe gampang. Nggih. Senajan urip mulo tengah alas, tapi lek mung golek ekonomi diparingi gampang. Anak-anak ora nakal, bojo ora royal, kowe mati sak wayah-wayah husnul. Mulai saiki atine ditata. Ora perlu serian, ora perlu panas ten, ora perlu kasut drengki karo sapa. Mergo sing jenengane swarga iki wis dikaei pengumuman dening Gusti. Apa pengumumane? Ilaman antallaha biqalbin sanim. Allah. Sapa wae ora bakal mlebu swarga. Nek pancen ora iso nata atine dhewe-dhewe. Mergo ilaman kuwi maknane kejaba wong atakang sowan sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati salimin kang waras jebul swarga niki namung disediakno sapa wae sing iso nata atine karo sapa wae ora tau sriang panas ten alias ora tau duwe penyakit ati. Siapa ingin ke surga pintu selalu terbuka. Pengen? Siapa ingin ke surga pintu terbuka. Tak mudah dimiliki hanya tuh orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa. Mada ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa. Balil maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Saiki atine ditata nggih. Ora perlu serian, ora perlu panas ten, ora perlu kasut drengki karo sapa. Mula iki dina nek kowe karo dulurmu kok ora rukun, karo tanggamu ora rukun aja mbok terus-terusake. Iya nek nyawamu ijeh dawa wong nyawa kuwi kae Gusti Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'an.
amalan salihan. Ya Allah Gusti, mugi-mugi penyenangan dan dosi dateng sedoyo jamaah kula niki. Allahumma kandi iman lan Islam ati ingkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji. Amin. Ya Allah, amin. Amin. Ya, ya Rabbi, amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya Allah. Wa ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Amin ya Allah. اللهم انفعنا بما علمتنا يا الله علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا انك على كل شيء قدير. يسر لنا يا الله كل عسير فان التيسير كل عسير لك سهل يسير. اللهم اجعلنا وأولادنا وتعاملنا وأهل بيتنا وعلى جيراننا جميعنا يا الله من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والظلم والبيت. اللهم اجعلنا وإياهم من أمين يا الله من عبادك المخلصين المخلصين الخالصين يا الله من العالمين الآمنين الراجعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين إلى كانوا فيك. آمين يا ربنا بيننا وبين قومنا وبالحمد وأنت خير الفاتحين. آمين اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا. هون علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ibu bapak sampun jam kali welas. Sedaya lebat nyakim pangampunten nggih. Nyuwun dongane muga-muga pesawat-pesawat ingkang kula gunakake saben wulan kula tasih ginakake pesawat saben wulan kangge wonten luar Jawa. Pinaringan wilujeng slamet. Nggih. Kula nyuwun pamit kanthi njang-njang kula tasih pengaosan wonten kedungungu dalunipun kula tasih wonten Jepara. Sedinten tasih 2 kali 3 kali. Donga tinunggal muga-muga wilujeng slamet. Nggih. Saking kula wallahu alhadi ila dariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten wedharan maido hasanah saking panjenenganipun Rama Yai Mahyan Ahmad. Mugia kita sedaya saged nampi lan ugi saged ngamalaken menapa ingkang dipun perintahaken saking Yai Mahyan Ahmad. Adicara sampun kalampahan sedaya kanthi wilujeng slamet. Mboten enten alangan setunggal punapa-napa saking kula kathah kekirangan kathah kalepetan anggenipun kawula ngaturaken adicara-adicara kula nyuwun gunging samudra pangan sami.